Ada sapa wong iku takoro bayu keparek sapa manfi dalam Ramadan binafilatin kelawan ibadah sunat adalan mongko bandingi apa ibadah sunat lau maring manfaridotan ing sholat fardu yu adiya fi ghairihi kang dilakoni ing dalam liyane Ramadan sapa wong sing ngibadah sholat sunat ing dalam bulan Ramadan padha karo ganjaran ini mau ngapain ibadah fardu ning liyane Ramadan fana wa fi Ramadan mongko ibadah sunat wolon bulan Ramadan biman zilatil faraidi iku ing dalam panggonane sholat fardu fi ghairi ing dalam liyane Ramadan sholat sunat terawih dihitung ganjarane padha karo sholat fardu ning gone wulan Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Alisaimilan ibu ketua wong kang poso. Ada pun utai toto kromo. Layu kam ya layang malu kang ora sempurna. Apa somu apa posone wong. Ila bima ila biya kejaba kelawan lampai toto kromo. Aham wa utai kang luwih penting toto kromo iku ayah fado. Iku yento ngrekso sapa wong lisanahu ing lisane wong anil kadibi wal ghibati sapa goro lan rasane wong anger poso boten goro boten rasani mongko posone dipun tampi dening Gusti Allah.